ana kancamu sing ora bener kowe isin utawa wedi meh ngandani, ya ndak berubah dia sikapnya. Dan itu banyak sekali terjadi. Karena kita sungkan, kita malu, kita takut untuk mengkritik orang yang mesti dikritik itu, jadi terus dalam kekalahannya. Untuk kita mendapatkan sesuatu yang ideal tidak tercapai gara-gara dicegah oleh rasa sungkan, rasa malu atau takut. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam justru menyemangati Arabi ini, yang ngetawakan didukani malah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa min dzalika ay min hajihi, metodene Kanjeng Nabi itu diantara lain metode bagaimana beliau mengajar dan mendidik. Qauluhu tawi dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lil mar'ati marang wong wedon alati talaqaha zaujuha asani, sing nalak ha ing lati mar'ah sapa zaujuha bojone asani yang kedua. Bojone mati terus kawin meneh terus ditolak meneh. Lakinnahu lam yadkhul biha, angin tapi ne zaujuha asani iku lam yadkhul durung dukhul ya zaujuha asani biha kelawan mar'ah, dukhulan kamilan kelawan dukhul sing sempurna. Mau apa maknane dukhul iki? Gak pati aku. Pajaat tas'aluhu, mongko sowan sapa mar'ah tas'aluhu nyuwun pirsa ya mar'ahu ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, hal tahillu li zaujihal awal. Nah, terus pegatan balik ning gone bojone yang pertama boleh enggak? Hal tahillu ana ta halal ya mar'ah li zaujiha kanggo bojone mar'ah al awal yang pertama. Dawuh Kanjeng Nabi di kaulu sallallahu alaihi wasallam, la ora iso kowe hatta tazuki usailatahu wa yazuqa usailataki. Itu apa jenenge eufemisme, jenenge penghalusan kata dari Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu termasuk manhajnya yang indah sekali. Pertanyaannya apa? Pertanyaannya lugas. Kalau sekarang dipegat oleh suami yang kedua, boleh enggak kembali ke suami yang pertama? Jawabannya Kanjeng Nabi ku gak iso. Kata tazuki, sampai ngicipi sira, ngrasakno sira usaila tahu ing usaila. Usaila iku tasghir asal, madu, sedikit madu darinya. Wa yazuqa usailataki, lan ini wis ngicipi usailataki. Iku nek bahasa kasare ya dukul iku, tapi bahasane Kanjeng Nabi ora kasar gitu. Kowe gak iso wis di apa talak 3 terus arep balik neh iku kudu enek ini syaratan dukul. Terus kudu dukul. Tapi bahasanya, perhatikan bahasanya halus banget. Hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailataki. Ya kan? Aku emang tak terang banter-banter wong kowe cilik jadi ya tetep ora mudeng ae, dadi rasa tak cerita, ora usah terangno dawa-dawa.
Wah tambah ra iso turu. Lha ini dijelasno ngene. Ayatimal jima'u kamilan. Tegese sempurna apal jima'u jima kamilan ale sempurna. Wakanalan memberikan kinayah ya. Kinayah itu ini metafora. Wakanalan memberikan kinayah sebab Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam anhu saking jima kamilan bil usailah. Usailah. Wa antamamil ittisal lan saking sempurnane hubungan bidzawaqi kelawan ngicipi kan apik banget halus banget hatta tazuki usailatahu wa yazuqa usailataki. Itu maknanya ya jima yang sempurna. Wa min dzalika lan iku setengah saking manhaj Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yang menggunakan kinayah yang indah itu kauluhu ta'i dawe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fima yujibul ghas tentang sesuatu fima itu tentang sesuatu yang dalam barang yujibu kang majibake ya ma'al ghusla ing adus. Ketika Kanjeng Nabi menjelaskan sesuatu yang mewajibkan adus mandi wa anna mujarradal ittisal lan setuhune semata-mata mohong iku nek wong Banten maknane mohong lan setuhune mohong hubungan semata-mata hubungan walau bila inzalin lan ora senajan tanpa inzal yujibu majibake zalika ing mengkono-mengkono ghusl. Dawuh Kanjeng Nabi apa? Tentang bagaimana sesuatu yang mewajibkan mandi dan bagaimana kalau semata-mata berhubungan tanpa tanpa inzal menyebabkan mandi juga. Dawuh Kanjeng Nabi menarik sekali menggunakan kinayah. Idza jalasa baina syu'aibiha al-arba' summa jahadaha faqad wajabal ghusl. Jadi itu kan nek mbok maknani letterlek idza jalasa nalikane linggih ya wong lanang baina syu'abiha al-arba antarane cabang-cabange bojone wedok al-arba sing papat summa jahadah monggo jahadah itu tenanan berjuang berjuang sapa wong lanang ing mar'ah pakot wajib monggo teman-teman wajib apa al-ghuslu adus ya iku nek kowe dene di bojo ya gak paham wong iku kinayah ya iku kanggo wong sing 21 ke atas kowe iku durung wayahe kawin ya ora ngerti tak critani itu gak paham kowe sebagai manane sing ngono sing lanang linggih di antara 4 soal itu apa jenenge tangan loro mbek sikil loro sing lanang linggih niku ambekan gos-gosan iku cuma jahadah iku wajib adus itu kan sebetulnya Kanjeng Nabi mau dawuh bahwa itu wajib kan meskipun bila inzal atau apa pokoknya semata-mata berhubungan itu wajib mandi. Yang dibahas adalah cara beliau menyampaikan itu dengan bahasa metafora kinayah. Wa min dzalika lan iku setengah saking itu banyak sekali Kanjeng Nabi menggunakan itu kinayah-kinayah itu untuk sesuatu yang
kalau dilugaskan, dikatakan dengan tegas, itu orang banyak yang sungkan apa piye. Wa min dzalika lan iku setengah saking carane Kanjeng Nabi menggunakan kinayah. Qauluhu ta dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, mayat manuli ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi atman lahul jannah. Manutai wong yat manu sing menjamin ya man li marang ingsun, menjamin ma ing barang baina lahyaihi antarane jane itu antara kumis dengan jenggot. Tapi karena jenggot lebih panjang biasanya daripada brengos, maka dimenangkan lihya itu, lihya. Jadi lahyaihi itu jenggot loro, maksudnya jenggot dan kumis. Ya. Apa di antara jenggot dan kumis? Cangkem, masa irung. Janggut ning gone ngisore cangkem, brengos ning dhuwure cangkem. Sesuatu yang di antara jenggot mbani jenenge cangkem. Wa ma baina rijlaihi lan barang kang antarane sikil lorone. Sikil lorone. Nek iso njamin iku atman. Atman ngono ya. Iku syarat, jawab syarat. Man yatmanu lima baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi atman lahu al jannah. Mongko jamin sapa ingsun lahu kanggo man al jannata ing swarga. Sederhana banget Kanjeng Nabi itu menjamin orang asal dia menjaga mulutnya, menjaga selangkangannya, nah gampang. Dijamin surga. Sampai Kanjeng Nabi. Tapi pandur mongko ningalana sira kaifa kana kepriye nginayai sapa Kanjeng Nabi menggunakan kinayah, menggunakan metafora sapa Kanjeng Nabi anil farji saing kemaluan bikaulihi ma baina rijlai barang kang antarane sikil lorone. Kan halus sekali. Tapi orang paham yang dewasa-dewasa ini sing cilik kaya kowe gak paham ya ora urusan, ora apa-apa gak paham. Nah, iku kanggo wong sing dewasa dia paham apa yang di antara kaki dua itu apa. Itu Kanjeng Nabi mempunyai keindahan dalam mengungkapkan sesuatu yang kira-kira nek ana sing risi barang nek krungu sing lugas itu risi. Kanjeng Nabi mempunyai cara sendiri untuk mengungkapkan itu dengan bahasa yang di dalam balaghah sastra Arab disebut kinayah. Kinayah itu babnya lebar sekali, banyak sekali. Contoh-contohnya ya iki dawuh-dawuh Kanjeng Nabi itu banyak yang menggunakan kinayah. Karena Kanjeng Nabi itu pemalu, Kanjeng Nabi itu tidak kalau mengenai sesuatu sing kaya farj kaya apa jenenge mabaina rijl itu menggunakan kinayah, tidak mau beliau vulgar gitu. Wa min uslubihi sallallahu alaihi wasallam fi ta'lim. Itu tadi contoh-contohnya kinayah Kanjeng Nabi. Wa min uslubi lan iku termasuk gaya-gayane Kanjeng Nabi. Nek manhaj itu metode, cara, nek uslub itu gaya. Wa min uslubi lan gayane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi ta'lim ing dalem mulang at-tadarruj utawi tadarruj itu meningkat secara bertahap.
Tadarruj itu meningkat secara bertahap, tidak langsung, secara bertahap. Fi i'ta'il ma'lumat, ing dalam memberikan informasi-informasi. Pengajaran itu memberi informasi. Guru memberikan informasi kepada murid, itu namanya taklim, pengajaran. Ya. Murid dikasih informasi tentang matematika, muridnya terus ngerti matematika. Dikasih informasi tentang hadis, dia tahu hadis. Murid diberi informasi tentang Quran, dia bisa ngerti Quran. Itu taklim. Tapi dia kelakuannya Qurani atau tidak, itu bukan taklim. Urusannya sudah tarbiyah. Mulanya ada istilah at-taklim wa tarbiyah. Ada pengajaran dan pendidikan. Yang disebut pendidikan di Indonesia ini masih pengajaran toh. Kritik saya terhadap pendidikan Indonesia ini karena masih bersifat taklim, pemberian informasi saja. Bocah-bocah diwarai sejarah, diwarai iki ngono ae. Tapi belum tarbiyah. Tarbiyah itu pengamalan daripada ilmu. Yang bisa merubah sikap perilaku orang itu tarbiyah. Mulane ana wong iku sing pinter tapi kelakuannya enggak genah itu ya karena tidak tertarbiyah. Orang yang diajari tapi tidak dididik ya akan menghasilkan orang pandai tapi tidak terdidik. Dan itu contohnya saiki paling akeh. Kanjeng Nabi gaya dalam memberikan taklim itu at-tadarruj fi i'ta'id ma'lumat. Memberikan informasi itu Kanjeng Nabi juga sak dekan. Blok. Wow, pusing serapat-serapat yang jadi muridnya pusing kalau langsung sekaligus. Kanjeng Nabi tidak tadarruj, memberikan tahap dengan tahap pelan-pelan. Wal intiqal, lan pindah bil mustafid lawan sesuatu yang memberi keterangan min mas'alatin saking satu masalah ila mas'alatin maring masalah lain. Jadi masalah ini diterangkan sampai paham orang maksudnya, baru pindah ke masalah yang lain. Itu caranya Kanjeng Nabi. Kata yasilabi ila ma yunasibu halahu, sehingga tumeka ya Kanjeng Nabi bihi kanthi tadarut mau ilama marang barang yunasi bukan sesuai ya mahalahu ing kondisine al mustafid minal masalah wa yahillu lan ngudari menguraikan Kanjeng Nabi muskilatahu ing muskile mustafid ya lati waqa'a fiha kang terjadi muskilah fiha la ya ngudari muskilah tahu ing muskilahe mustafid alati waqo kang tumiba ya mayunasibu fiha ing dalem lati muskilah kulo zalika uta sakabehane mengkono mau iku bisa drin rahbin kelawan dodo sing jembar wa khuluqin karimin lan pekerti sing mulya wa khilmin azimin lan aris sing agung. Aris itu bahasa Indonesiane lapang dada. Aris itu bahasa Jawa tapi baku arang-arang dienggo mbek wong. Duna malalin tanpa bosen wasa amatin lan jenuh. Itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gayane kalau mengajar orang itu pelan-pelan bertahap. Satu masalah dipahami sudah dipahami baru pindah ke masalah yang lain.
tidak sekaligus. Jadi sampai orang-orang itu mengerti maksudnya Kanjeng Nabi secara keseluruhan, ngerti. Kalau ada yang bertanya satu masalah belum selesai, ada yang tanya lagi, ya dijawab Kanjeng Nabi. Sehingga nanti murid-murid yang dalam hal ini sahabat-sahabat itu bisa memahami secara utuh apa yang dikersakno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu telaten banget nih, bahasa singkatnya Kanjeng Nabi itu telaten. Menghadapi yang pertanyaan yang apa namanya, yang aneh-aneh, yang tidak lazim, barang itu lapang dada, diterima dengan lapang dada, menjelaskan masalah-masalah itu sampai tuntas. Nanti ada yang tanya lagi, ya Kanjeng Nabi ya ditanggapi lagi, enggak terus bosan, enggak. Yusawiru hadzal makna al haditsul ati, nggambarake hadzal makna ing iki pengertian nek kowe kurang jelas iki gambarane kowe. Bagaimana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gayanya di dalam mulang murid-muridnya, sahabat-sahabatnya itu, dengan bertahap, pelan-pelan, tidak bosan, sedikit demi sedikit. Gambarake ing iki pengertian apa al hadisus ati, hadis berikut ini. Hadisul ati, hadis sing arep teko iki. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala halaktu ya Rasulullah. Qala wa ma ahlakaka. Sahabat Abu Hurairah ngendika jaa rajulun, sowan teka sapa wong lanang ilan Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur ya rajul, halaktu ya Rasulullah, rusak kula ya Rasulullah do Kanjeng Rasul. Kala ndangu sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Mama ahlakaka, utahe apa iku ahlakaka sing rusak ya mak ing sira." Lho kowe dirusak apa kok rusak iku? Teko-teko kok muni kula rusak iku sing ngrusak kowe apa? Kala matur sapa rajul, waqtu ala imraati fi Ramadan. Wah, kula ceblok ala imraati ing atase bojo kula fi Ramadan ing dalem wang Ramadan. Bulan Ramadan niku gak oleh niku. Bulan Ramadan kula niku waqtu ala imraati. Mboten rusak ngoten niku. Terus sepundi carane memperbaiki kerusakan iki sepundi? Mboten tahan nek kula mboten tahan lali nek Ramadan barang niku wis ora peduli. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, hal tajidu matu'tiku raqabatan, hal tajidu ana ta nemu sira maing barang tuktiku sing merdekakna sira raqabatan ing raqabah budak. Budak itu muarang itu, budak itu nggone Saudi ku nek mateni wong mergo nabrak nemu sopir nabrak wong itu dikon merdekakno budak, saiki ora ya sak regane raqabah itu. Ternyata itu apa jutaan real itu. Larang. Kowe duwe ta
Mbok nggo merdekakan budak itu artinya nggo tuku budak terus dimerdekakno. Iku maknane hal tajidu matuk tiku raqabatan. Kowe duwe ta sing mbok nggo merdekakno budak. Kala matur sapa rajul iki mau. Lah mboten katahe niku keng pundi kula niku. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Fahal tastati'u an tasuma syahraini mutatabi'ain?" Mongko ana ta mampu sira antasuma yen ta poso sira syahraini ing rong wulan mutatabi'aini secara terus menerus. Lah nek kowe gak kuat merdekane budak, kowe iso mampu kowe poso rong wulan berturut-turut. Tatabian berturut-turut, ora entuk mandeg. Ora entuk 5 dina mandeg. Sesuk ora poso, sesuk eneh lagi poso neh, gak terus menerus 2 bulan. Kuat ora? Wah nggih, lak. Kala matur sapa rajul lak. Dikane budak dia gak kuat poso rong wulan terus menerus ya ora. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, fahal tajidu matu taimu sittina miskinan. Mongko ana ta nemu sira maing barang tutaimu sing menehi mangan sira sittina miskinan ing swidak. Apane miskinan wong miskine? Nek kowe makani wong swidak, wong sing miskin swidak, ini gak ndek beras, gak ndek apa-apa, mangani wong swidak kowe kuat ora? Kala matur la. Wah, cilaka iki. Melanggar sesuatu yang berat, ora mampu bayar sanksine kabeh. Merdekakno budak ora mampu, poso rong wulan betul-betul gak mampu, menehi mangan wong swidak ora mampu. Kala summa jalasa, kala iki anu apa jenenge sahabat Abu Hurairah. Summa jalasa mongko keri-keri lungguh sapa wong mau faatan nabiyu mongko fautia ya fautia mongko ditekani sapa nabiyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi arokin fi tamar, kelawan keranjang. Arok itu keranjang gede sing terbuat dari daun kurma. Nah ning kene jenenge kebo iku dibikin dari nek gak daun kelapa ya daun apa setahu enak iku sing dhuwur iku apa jenenge. Kowe kok embe mbok ora kaya wong ora wong desa ae aku. Aku mau nang kutha dek ngerti apa. Apa iku? Siwalan iki lho, lontar ya, lontar. Ning ngene iku kok kurma. Gedhi. Nah, apa jenenge? 30 kilo ngono wis masuk iku nek arok itu. Tiba-tiba ketika duduk situ nunggu dawuh-dawuh liyane bersama Kanjeng Nabi, datang ada orang yang membawa sak warung fihi tamar, fihi dalam arok tamarun utawi kurma. Ya sing nggo kurma sak arok iku. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, wah iki beneran iki tasaddaq biasa. Kowe iku aja nglanggarne ora ndek apa-apa ora iso apa-apa ngono. Iki lho tasaddaq nyedekahno sira biasa kelawan iki. Apike Kanjeng Nabi ngono. Iki sedekahno ngono. Nggo makani wong swidak. Lho sing dipakani ini tiang miskin nggih, tiang fakir. Iya, mau sitina miskinan ngono kok. Kala matur sapa iki wong iki rajul.
Maksudnya disukake sih dan afqara minna tiang sing luwih pikir timbangane kita. Kita iku ndekne wis sak keluargane lan. Fama baina labitaiha ahlu baitin ahwaju ilaihi minna. Pama baina labataiha boten wonten antarane dua penjuru dari barat sampai timure Madinah ini. Ahlun keluarga, ahlu baitin keluarga, rumah tangga, ahwaju ingkang luwih mbutuhake ilaihi marang hadza minati nimbangane kita. Disukake tiyang pikir sing paling pikir niki dari timur ke barat sing paling pikir nggih keluarga kula niku. Atau ika monggo ngujeng sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Payah kowe iki. Ngujeng Kanjeng Nabi ngelanggar. Kabeh sangsine ra duwe iso kabeh. Giliran kon ngeki sedekah. Sedekah teng pundi sing paling melarat sak dusun iku kula sak keluarga. Kanjeng Nabi kan nek ngujeng itu kata badat anyabah. Kanjeng Nabi nek ngujeng antek badat anyabah itu ngujengi tenanan. Biasanya Kanjeng Nabi nek ngujeng ku kaya mesem ngono tok. Ora kelihatan apa wajane. Iki ngantek badat ngantek pertelo apa anyabu apa waja iku untu dong, waja sing ngarep. Apa gigi taringnya itu sampai kelihatan. Makalah bar ngujeng ngono iku makalah mau keri-keri dawuh Kanjeng Nabi. Wis kana lunga idhab. Fa'atimhu moko makanan sira ing hadza ahlaka ing keluargamu. Menarik sekali ya Kanjeng Nabi, manusiawi sekali. Duwe anak buah ngono iku ya diladeni. Hah? Pimpinan saiki apa gelem ngono iku. Wis diundangno wong. Kira-kira urusi wong dapure kene mesti ono. Kanjeng Nabi dipeni dhewe. Pakoki lon-lon wending ngene pegak. Gak duwe. Iku tadarruj iku kan contone anu. Kowe nek pengen gambarno Kanjeng Nabi bagaimana gaya beliau di dalam mendidik orang itu dengan tadarus itu ya itu. Takoki se kowe nek merdekakno budakno sanggup ora? Mboten. Nek poso 2 wulan berturut-turut piye? Mboten saged. Kowe makani wong swidak mboten. Bareng ana diparing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndekne malah kondo sing paling melarat dhewe keluarga. Wa bi hadza la yansariful mustafid illa waqad waqafa ala haqiqatin wadihah. Dan kanthi iki dengan caranya gayanya Kanjeng Nabi yang seperti itu layan sarifu rabubaran sapa al mustafid wong sing njaluk keterangan illa waqad waqafa kejaba sawise jumeneng ala haqiqatin wadihatin ing atase kenyataan yang cetha wong berluntut ngono Kanjeng Nabi. La syakka fiha kang ora ana keraguan-raguan iku maujud fiha ing dalam hakikah wala raiba lan ora ana kemamangan. Radian turido hai ridho qariral aini seneng qariral aini seneng anteng rane apa ini Nabi dawuh qurratu aini fi shalah artinya keantenge Kanjeng Nabi merasa nyaman anteng tenang damai itu ketika sholat. Wakot wakoa. Jadi kalau dijelaskan begini terus cetok banget. Oh.
kamu kan bisa mendapat gambaran. Kowe terus akhirnya terus dikarek ahli-ahli fikih harus karek ngeterapno ngono ae. Ana wong poso kok jima, itu dia melanggar pelanggaran berat. Kongkon merdeka anak budak. Gak iso kon poso 2 bulan berturut-turut. Gak iso kon makani sitina miskinan. Waqat waqa'a fi khisi anau udwun fil mujtama. Waqat waqa'a lan terjadi fi khisi ing dalem perasaane mustafid anau setune mustafid iku udwun nggauta fil mujtama ing dalem masyarakat. Wa annal ummatan setune masyarakat umat iku mas'ulatun bertanggung jawab anhu saking mustafid tahtamu bi ahwalihi penuh perhatian ya umat bi ahwali kelawan kondisi-kondisine mustafid wa ta'isyu ma'ahu fi masyakilihi lan hidup ta'isyu lan hidup ya umat ma'ahu sartane mustafid fi masyakilihi ing dalam kesulitan muskilah problematikane al mustafid. Orang tadi dengan didhawuhi Kanjeng Nabi macam-macam tadi. Dan itu lengkap nek mbok perhatekno ketika Kanjeng Nabi dawuh tentang kamu apa bisa punya kemampuan untuk memerdekakan budak, itu kan persoalan sosial. Memerdekakan budak. Perbudakan itu sudah ada jauh sebelum Islam dan masih ada setelah Islam, sudah tidak ada perbudakan. Kenapa? Karena ya ini banyak sanksi-sanksi pelanggaran-pelanggaran itu yang dihukum dengan memerdekakan budak. Sanksi-sanksi merdekakan budak. Sehingga dalam Islam sekejap hilang. Perbudakan tidak ada. Sing isih ana mok ning ngene kitab fikih tok. Bakas perbudakan fikih iku sini kudu wis dilangi wong wis ora ana budak saiki. Ora ana budak. Karena habis. Di samping iming-iming ganjaran orang yang memerdekakan budak, juga ini ada sanksi yang berupa memerdekakan budak. Jadi ini dampak sosialnya luar biasa. Dampak sosial, dampak di dalam masyarakat. Ya, seperti sekarang kan nggak ada perbudakan. Ya. Kalau puasa itu hubungan antara hamba dengan Allah Ta'ala, tidak ada hubungan masyarakat. Itu selalu di dalam Islam itu ada 2 dimensi ini. Dimensi vertikal yang hanya untuk Allah Ta'ala, ada yang horizontal untuk sesama hamba. Salat Allahu Akbar vertikal hanya kepada Allah. Ketika salam, assalamualaikum, waalaikum, ke kanan ke kiri, sudah dimensinya dimensi sosial. Ini yang memerdekakan budak itu sosial. Poso itu vertikal. Nanti balik lagi, tut'imu sittina miskinan horizontal lagi. Itu sudah dimensi masa kemasyarakatan lagi. Sehingga orang yang ini yang bertanya kepada Kanjeng Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam ini, rojulun yang halaka ini, itu mendapatkan macam-macam masukan dari Kanjeng Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Dia merasa dilibatkan dalam kehidupan bermasyarakat. Yang mana ditakoi duwe sesuatu yang bisa kamu buat memerdekakan budak, ndak budak. Wah, aku
Jadi yang ini terus aku gak duwe sesuatu yang bisa untuk apa jenenge memerdekakan Buddha. Memberi makan juga ada. Jadi yang bersifat vertikal ya tidak mampu, yang bersifat sosial ke masyarakat tidak mampu. Tapi ini memberikan pengaruh pengertian kepada yang bersangkutan ini tentang kehidupan bermasyarakat. Karena Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam menunjukkan sanksi-sanksi itu baik yang bersifat vertikal hanya kepada Allah Ta'ala maupun yang bersifat horizontal yaitu kemasyarakatan. Sehingga dia menyadari bahwa dia hidup sebagai anggota masyarakat, bahwa masing-masing anggota masyarakat mempunyai tanggung jawab di dalam masyarakat itu. Nanti berupaya untuk membebaskan, memerdekakan Buddha, untuk memberi makan orang-orang fakir. Itu adalah apa? Sikap-sikap yang dibentuk oleh ajaran Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam agar orang itu apa namanya memperhatikan juga kehidupan masyarakat, tidak mau pribadi sendiri. Jadi tidak bisa jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam hanya mikir awake dhewe tok, pokoknya aku wareg kono melarat lah aliran yolah, itu tidak bisa. Pokoknya aku ning swarga kono digeraji ndasin neraka ya ben, itu enggak umat Kanjeng Nabi Muhammad. Umat jadi satu dengan masalah umat termasuk kemelaratan, kemiskinan, perbudakan jadi masalahnya. Wa ta'isyu ma'ahu fi masyakilihi wa tusyariku lan melok ya umat hu ing mustafid mau fi qadayahu ing dalem qadiyah problem-probleme al-mustafid. Setiap individu itu seperti mustafid di sini, seperti yang tanya kepada Kanjeng Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Kan jawabannya Kanjeng Nabi ya menyeluruh. Walau afadahu Shallallahu Alaihi Wasallam bil hukmi syar'i jumlatan. Perhatikan caranya Kanjeng Nabi, gayanya, uslubnya Kanjeng Nabi ketika memberikan keterangan kepada orang yang bertanya tadi, mustafid tadi. Itu bertahap, tadarruj. Hal tajidu ma tu'tiku raqabah, hal tastati'u antas rumah syahrain, fahal tajidu ma tut'imu sittina miskinan, bertahap. Walau afadahu, kok lamun nerangno hu ing mustafid mau sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bil hukmi syar'i kelawan hukum syarak jumlatan wahidatan kelawan gemblengan sekali, jumlatan wahidatan sekaligus maksudnya jumlatan wahidatan. Bi angkola misalnya kelawan nyento dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lahu marang mustafid mau inna alaika anta'ti karokobatan fa ilam tadid wa tasum syahraini mutatabi'an fa ilam tajid patut sittina miskinan. Kaya dawe pekeh-pekeh iku nek Kanjeng Nabi dawe kok kaya wong pekeh iku, kaya kitab-kitab pekeh. Misale inna alaika mergo kowe wis melanggar ya ning gone bulan Ramadan, inna alaika mengko wajib ing atase sira apa anta ati korobatan kudu merdekakno budak kowe kudu merdekakno budak. Fa ilam tajid mengko lamun ora nemu sira sesuatu yang untuk memerdekakan budak, tasumu syahrain kudu poso 2 wulan mutatabi'ain terus menerus berturut-turut. Fa ilam tajid mengko ora nemu sira kemampuan untuk puasa syahrain mutatabi'ain patut imu sittina miskinan
mongko menehi mangan sira sitina miskinan ing swidak apane miskinan wong miskine. Kok umpama Kanjeng Nabi ngono. Lau afadahu lamun nerangake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hu ing mustafid mau bihadhi tariqah lawan cara ini, tidak seperti cara yang depan tadi itu, tapi cara ini, cara pekeh saiki. Lama kana mongko ora ana. Fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono mau apa harajun au naksun. Ora ana sesuatu yang haraj. Haraj itu yang rupak haraj. Ya enggak ada masalah. Kanjeng Nabi mau menjelaskan seperti itu juga enggak ada masalah. Au naksin atau kekurangan. Kalau jawab gitu Kanjeng Nabi memangnya kurang sempurna jawabannya. Enggak, tetap sempurna. Lakinnahu angin tetapi ini Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam farragha nafsahu. Ya, rin ya. Ia mengosongkan Kanjeng Nabi nafsahu ing dirinya Kanjeng Nabi. Meluangkan waktunya dirinya. Wa tawajjaha bi kulliyatihi lan madhep ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi kulliyati kelawan total keseluruhane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jane jawab ngono itu ya gak apa-apa Kanjeng Nabi ndak masalah lah. Jawab kayak pekeh ngono. Inna alaika anta dikuraqobatan fa ilam tajid tasumu sahrain mutatabi ilam tajid tutut imusitina miskinan ngono ae iso. Iso. Tapi melihat hadis sahabat Abu Hurairah kita tahu bahwa Kanjeng Nabi menyediakan diri menghadapi orang yang bertanya itu total. Wa akhadha yas'aluhu hal tajidu ma tu'tiku raqabatan. Ana ditakoki ngono. Tumandang yas'alu dangu sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ing mustafid hal tajidu ma tu'tiku raqabatan. Ana apa nemu sira maing barang tu'tiku sing merdekakno sira raqabatan ing budak. Kala jawab sapa wong maula summa qala lahu hal tastati'u anta suma syahraini mutatabi'ain. Oh terus bahakaza kayak mengkono mau Kanjeng Nabi terus ngendikan bertanya terus dijawab bertanya lagi. Bahakaza tadarraja ma'ahu fil hukm. Bertingkat bertahap ma'ahu sartane mustafid mau fil hukmi ing dalam hukume hatta wasala bihi ila ma yuwafiqu minal jawab sehingga tumeka iya Kanjeng Nabi bihi kelawan kum ila ma maring barang yuwafiquhu kang nyocoki hukum ing ma minal jawab saing jawabane. Karena itu kan dari pertama itu hal tadi itu mata tuk dikuraqobatan. Kira-kira iso siku. Nek ora iso poso, nek gak iso memberi makan. Jadi ini ada tahapan-tahapan yang disengaja oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun dikasihkan sekaligus itu iso Kanjeng Nabi. Itu memang metode atau uslub atau gayane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yang disebut tadarruj itu tadi. Tahapan-tahapan sehingga tidak sak gemblengan. Wa min asma turuk at-tarbiyawiyah an-nabawiyah lan iku termasuk luhur-luhure metode turuk jamaah thariqah padha karo manhaj. Termasuk luhur-luhure cara-cara at-tarbiyati sing bangsa pendidikan, an-nabawiyati sing bangsa kenabian.
anahu ta'i setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kana ya ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yuwalli sa'il inayatan wa memberikan ya Kanjeng Nabi as-sa'ila ing wong sing takon, memberikan inayatan ing perhatian wari ayatan khosoh lan ya riayah inayah mbek riayah iku meh padha jan pelayanan riayatan khosotan sing istimewa wa takdiran lan penghargaan wa ihtiraman lan penghormatan wa ikraman lan mulyaake wa idzaman lan yo ngegungake payak sibuhu moko mekoleh ya sail hu ing Kanjeng Nabi mau bidzalika kelawan carane Kanjeng Nabi seperti tadi itu mendapatkan sikotan kabirotan ing kepercayaan yang besar wa syuuran dan perasaan bitomakninati kelawan tenang anteng damai al kamilati yang sempurna bikhaitsu la tamna'uhu haibatun nabi sehingga ora nyegahu ing sail apa haibatun nabi wibawane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al ilmiyati sing bangsa ilmu pengetahuan min ilqa'is soal saking menyampaikan pertanyaan ala ayyi kaifiatin ing atase kepiye wae carane wala tasuddu lan ora ngalang-alangi ing sail apa rutbatuhu pangkate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam anit ta'biri saking mengemukakan takbir saking menyampaikan bima kelawan barang fi maknunatid dhamir kang ana ing dalem simpanane ati artinya yang ning gone jerone ati meh ditumpahkan itu ditumpahkan saja mulkian halini baake bikiyaji kelawan tuntunane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa'ian fi talabi rasyadihi tumandang fi talabi rasyadihi ing dalem golek pengertiane sae wa anzuru hadratil murabbi al kamil lan peningale hadratul murabbi al kamil panjenengane no hadratul kene bahasane panjenengane beliaunya bahasane pembawa acara beliaunya dipersilahkan beliaunya itu maksudnya hadratuhu panjenenganipun panjenenganipun pendidik al kamil yang sempurna yaitu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tahutuhu nglimputi apa anzaru hadratihi ing sa'il min kulli janibin saking segala arah wa tahmi min kulli muntakidin au aibin lan ngelindungi ya anzaru hadratihi ing sa'il min kulli muntakidin saking saben-saben sing arep ngritik muntakin sing negur au aibin utawa sing nyacat. Itu tadi salah satunya tadi kan apa metode ini Kanjeng Nabi di dalam mendidik dan mengajar itu bitadrij, meningkat tapi bertahap. Ini lain lagi di antara metode-metode ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam mendidik at-turuqut tarbiyatin nabawiyah, metode-metode ini Kanjeng Nabi yang luar biasa luhur itu antara lain
Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu memberikan orang yang bertanya kepada beliau perhatian yang penuh, pelayanan yang khusus, penghargaan, penghormatan, sehingga yang bertanya itu menjadi percaya diri. Terus wangil orang bertanya ke ning ngarepe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Wong-wong ngomong mbek kiai ngono gak iso metu. Ono waduh-waduh sowan kiai tekan ngarepe kiai meneng ae. Lha sampeyan Kanjeng Nabi mboten piye? Gak kewetu. Bayangno Kanjeng Nabi. Wibawane kaya ngono iku. Orang gak bisa. Tapi Kanjeng Nabi punya cara bagaimana orang itu menjadi percaya diri, anteng, merasa tidak terpengaruh dengan wibawane Kanjeng Nabi. Itu Kanjeng Nabi punya cara-cara itu. Wong Kanjeng Nabi itu tahu bahwa ini orang ini butuh jawaban. Orang yang butuh jawaban itu harus diberi kepercayaan diri supaya dia berani menanyakan apa yang perlu dijawab itu. Nek petuk Kanjeng Nabi terus gak kebetu apa yang di dalam hati, maknunatid domir yang ada di dalam hatinya tidak bisa dikeluarkan karena wibawane Kanjeng Nabi ya nggak terpecahkan persoalan orang itu. Mulanya Kanjeng Nabi mempunyai cara bagaimana orang itu menjadi percaya diri, tidak terpengaruh wibawane Kanjeng Nabi sampai ora sida takok barang ngono. Itu Kanjeng Nabi. Wa yusawwiru hadzal hadis al-ati hadzal makna. Untuk menggambarkan itu kamu supaya tahu bagaimana metodenya Kanjeng Nabi, uslubnya Kanjeng Nabi di dalam menjaga orang supaya dia punya kepercayaan diri, tidak sungkan, tidak grogi di dalam menyampaikan persoalannya di hadapan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa yusawwiru hadzal hadis lan gambarake apa hadis iki al-ati sing arep teka. Hadis berikut ini akan menggambarkan hadzal makna ing iki pengertian gimana asmat turukit tarbiyatin nabawiyah minar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yusawwiru hadzal makna akmala suratin kelawan luwih sempurnane gambaran cetha nanti itu. Wa minhu lan saking hadzal istakhrajna ngambil istakhrajnya ngetokake sapa ingsun hadzin nadhariyah ing iki teori. Fa an Jabir bin Abdullah mongko diriwayatake mongko bersumber saing sahabat Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Jabir bin Abdullah jaa Arabiyun sowan sapa seorang Arabi sekali lagi Arab itu orang dusun sing tidak tahu peradaban. Arab masih asli biyen dimaknani bedui karena tidak pernah bergaul dengan orang masih asli bahasa Arabnya asli mulane gawene dienggo syahid nek kita berbicara tentang gramatika atau lughat bahasa Arab kaulul Arabi. Ini seorang Arab ini sowan Kanjeng Nabi ila Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur sapa Arabi ya Rasulullah. Duh Kanjeng Rasul, siyabuna fil jannah nansujuha bi aidina. Pakaian-pakaian kita Kanjeng Nabi fil jannati ing dalem swarga mangke niku nansujuha. Nenun kita ing siabuna bi aidina kelawan tangan-tangan kita. Mangke nek teng kene swarga niku
napa kita niku nenun kiambak niku pakaian-pakaian kita niku. Padohika mau denggujeng sapa al kaum niku do guyu sahabat-sahabat sing krungu kowe wis guyu ngono. Ana pertanyaan ngono iku ya nguyokno wong ya. Do guyu. Pakola dadak Kanjeng Nabi ngendika, pakola mengko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Mimma tadhakun?" Sangka apa? Mimma saking apa tadhakun? Guyu apa kowe? Padha guyu. Guyu apa? Min jahilin yas'alu aliman. Kanjeng Nabi ya. Lah wong sing arep takon kan gedhe atine dikono iku. Diguyu wong kuwi akan ya grogi ya. Wis madhep Kanjeng Nabi wis grogi diguyu sisan ambekan wong kiwa tengen. Sahabat-sahabat. Kan don iku. Mentale kan don. Lho Kanjeng Nabi carane itu. Lho mbok guyu apa sih mbok guyu? Sengen aume. Kowe guyu wong sing ora ngerti, takon wong sing ngerti. Tak guyu wong jahilin sing ora ngerti, yasalu sing takon ya jahil, aliman wong ing sing ngerti. Lho ora ngerti takon wong sing ngerti kok mbok guyu. Ya. Iki kan Arab mau kan ya gede hati ini, hati ini. Wong sing diguyu sing dilokno Kanjeng Nabi. Terus lagi ngendikane la ya Arabi. Ora Kang, la ya Arabi, Arabi ora. Ora kok nenun dhewe ngono ora. Ngono gak ono kesel barang walakinnaha tasaqqaqu anha simarul jannah. Angin tetapine siap kita nanti ku tasaqqaqu terlepas tersobek anha saking siap mau apa simarul jannati wawan swarga. Wawan swarga nanti kayak disiset terus dadi pakaian ngono rasa nenun dhewe. Bundel lam yarwihi orang riwayatake ing hadis iki apa an mujalidin saking Mujalid iku rawi Mujalid bin Said ya. Mujalid bin Said sing terkenal dengan Ibnu Said itu Mujalid. Orang riwayatake an Mujalid sapa ila ibnuhu kejaba anake Mujalid yaiku Ismail. Wala yurwa lan ora diriwayatake apa hadis iki an Jabirin saking sahabat Jabir illa bihadzal isnad kejaba kelawan isnad iki isnate anake Mujalid. Fa anta tara annahu sallallahu alaihi wasallam atabahum lamma ra'a dhahkahum. Fa anta mongko utahe sira iku tara ningali sira kalian bisa melihat Anaus tune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku atabahum negur bahasa Indonesia negur maidu sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hum ing kaum lamma doh kaum bareng pirsa sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam doh kaum ing guyune kaum ala sualihi ing atase pertanyaane Sail itu Arabi mau senajan pertanyaannya memang lucu ya tapi guyu Kanjeng Nabi ditegur mereka yang mengetawakan itu. Wa bayyana lan jelasake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahu marang kaum yang ikut dalam majlis Kanjeng Nabi itu para sahabat-sahabat yang lain. Nerangake sapa Kanjeng Nabi lahu marang kaum nerangake ing an la wajha lahu ora ana kelakuan iku la wajha stune kelakuan iku la wajha ora ana segi sisi lintikosihi kanggo mengurangi apa menyacat
ning gone Sa'il Arabi wantika disualihi lan ngritik pertanyaane Arabi, enggak ada. Dari sisi mana pertanyaan itu direndahkan, dikecilkan, dipersoalkan. Wa annal jahila setune wong sing ora ngerti wiyambagi prayoga payu to yen to diberi ya jahil minal ihtimami saking perhatian wa takdiri lan penghargaan yang bagi prayoga payu to yen diwenehi minal ihtimami nyatane perhatian wa takdiri lan penghargaan apa maya iki ayu to ma ya minal ihtiman wa takdir iku bayane ma iki maya zibuhu barang sing narik ya ma hu ing jahil ila suali marang takon wal bakhtilan tak neliti. Ya harus diberi apa namanya, diberi perhatian yang lebih, diberi dihormati lah, dihormati. Orang bertanya itu karena dia tidak tahu, itu harus dihormati. Wa yusajji'uhu alal murajaah lan mensapot, yusaji itu nyemangati hu ing jahil iki yang ning kene yukta saiki yusaji'u yusaja'ahu di sapot apa jenenge Arabi mau alal murajaati ing atase konsultasi harus diberanikan bisikotin kelawan keyakinan ya, keberanian apa aja kepercayaan diri wasabatin lan keteguhan mereka lagi nyawang Kanjeng Nabi ngono wis keder mbok guyu sisan ku tambah bubrah kabeh ra sida takon harus diberi penguatan kepercayaan diri ben dia bisa murajaah, bisa konsultasi dengan yakin duna khayain tanpa isin au khaufin utawa wedi utawa kuwatir. Mbok guyu bareng terus isin gak ditakon ngono ya. Wa kam manaa sepiro ae akeh banget manaal khaya nyegah apa al khayau isin wal khaufu lan wedi mintiqadil ghairi saking ritik liyan minal wusul saking tumeka ilaha marang kenyataan-kenyataan hakikat-hakikat wa ma'arifah lan pengetahuan-pengetahuan samiatin sing luhur. Itu kan banyak sekali karena gara-gara malu jadi melane ning Indonesia malah ono malu bertanya sesat di jalan nggak bisa tahu jalan gara-gara malu bertanya itu banyak sekali malu ataupun takut ono kancamu sing ora bener kowe isin utawa wedi ameh ngandani ya ndak berubah dia sikapnya. Dan itu banyak sekali terjadi karena kita sungkan, kita malu, kita takut untuk mengkritik orang yang mesti dikritik itu jadi terus dalam kekalahannya untuk kita mendapatkan sesuatu yang ideal tidak tercapai gara-gara dicegah oleh rasa sungkan
rasa malu atau takut. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam justru menyemangati Arabi ini, yang ngetawakan didukani malah. Wa min zalika wallahu a'lam.